kali tak iki mang. Wah, sakane jaran kepang diwas aku nggawa sapu juk iki mang. Sisa dikidungi. Waktu komersil. Pancene gak enak wong dadi rondo taliyane dirasani tangga. Yen ana tamu lanang mesti curiga disangkakno tumindak barang sing ngala. Urip ijen abot sanggane kepikiran dihina jane. Allah tanpa rupa nek ana bojone supaya wong wedok ana jine. Nek wis dadi bojo kudu sing rukun ala lan becik aja nganti gitu. Rumah tanggane ayo disungsun bisa awet nganti turun wedok ojo sembarangan. Senajan olo tanpa rupa pokoke neriman iku wong wedok kenek gawe ringan. Ayo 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 ya. Oh ya ya lah ijo-ijo kok molak-molo nek sing abang talenono gak melok duwe bojo kok celak-celuk nek kebimbang tan planjanono nek ana kembang mas kembang ra
bosen ilang nek ana kembang budak nek sing abang nok ndukur kotak mula gak mampu wis anak-anak uber-uber prawan keserempet ana kembang melati tuku kemeja nang pasar turi aku heran delok arek wedok saniki metu Joko padha memeti ana kembang ra kembang keter kembang jambu dipangan uler prawan saiki mas lah kok pinter rupane ayu nek turu ngiler cekap semanten atur kula saen boten emporong kerasa saen boten dowang bagus dorong kerasa aduh mbok ambek aku mengges Rek, tak ewangi kaya ngene. Ya paribasane omangan sego ae timbangane sego rawon to ya gak kaya sego pecel. Masih gendeng ya ngono, diantar jula-juli kok mblenger. Dikai ijo-ijo. Sapa rumene diundak ambek bos sapa ngerti. Pancene suarane sampe kaya gluduk ngene rek. Timbangane turu sore-sore, tak ewangi ngidung jula-juli tak terusno ijo-ijo. Masa kenek meneh dodol. Masa kenek meneh kaget ana dodol ijo-ijo. Dodol ijo-ijo. Ku sapa rek? Wah iki panganan iki. Wong iki pancen rezeki ya kenek-kenek anjene. Mlaku awan kepethuk arek dewok. Bapak tak gawe masih dewok wong iki gak ono. Jadi melok kene bekak melok kene. Termasuk warisan. Dik, malah napa sampean niku? gak lapo-lapo. Lah kok ngguyu ijenan mawon? Iya, Dik, timbangane belajar gendeng gak iso. Lah nggih, ngomong mboten ten ewange kok ngguyu ijen-ijenan. Mong golek ewang napa? Lah, dolek ewang lah sampean iki napa percaya? Lah napa kula sampean jak ewang? Lho, lah nggih. Napa sampean sik kula niku? Dun, Napa sampean kok sampean jak ewang? arek kula. Kok iso ngarani arek iki lho? Lho sampean lak sik enom ah. Lah arek ah. Nggih. Nggih, napa? Arek manukan iki. Sampeyan pun sembarangan lho nggih. Ngilokaken wong arek manukan iki lho. Lho, belajar kenal kok, Dik. Kenal niku mboten ngoten. Nek napa? Kenal niku sing halus ngoten nek ngomong niku pun sing aturan titik. Lho niki wae aturan kok. Napa sih manukan niku? Manukan niku- Anak dae manuk niku sih. Mboten. Lah napa? Desane manukan. Desane ta. Aduh, lambene nyadi sih. Aku wedi ae, jange nyopo wedi. Wedi petana wedok mulat-mulat nang sampean lan apa. Sampeyan ro ah, mulet. Napa? Mulet iro ta? Ya mesti semerah sih. Mulet iki weteng luwe. Anggite nak diarepe wong wedok ngono ta. Lho, kula boten Nyenggol-nyenggol sampean niku lho padane kemanisen ta gantengen ta yo napa? Lho, Kok kula- nyenggol-nyenggol. nek manis e mboten tapi sedep. Turu kula campur terasek. Sampeyan sinten arane? Sampeyan tanggal jeneng kula ta? Nggih. Nggih sampeyan kenalaken jeneng kula Jasmani. Lu alah, wedok-wedok jenenge jasudan. Sampeyan niku lho. Pakaian niku sanes sarane wong. Tapi sampeyan nyeliwar tanya napa? Jasmani. Krungu ta?
Aran. Nggih. Sinten? Jasmani. Wis krungu. Sinten? Jasmani. Lha nggih niku wau. Ngomong pun banter-banter sakaken tuli ta kula. Ndang bae mboten krungu keping sampean. Lah kampung sampean pundi? Desa kula ta? Nggih. Sampean tanggal kampung kula lan apa sih? Nggih, mboten napa-napa benjing kula parani mriku ngoten. Niku lho ngen kula tandes. Tandes. Nggih. Tandes kidul napa lor? Kidul Kang Tunggal. Tapi kok ngalor. Sampeyan ku tambah blakrak kok nek ngomong. Lho. Dijak ngomong tambah ngomongnya gak karuan. Sampeyan ku gendeng tanya napa ta senting. Lho, sampean gendeng-gendeng kula nih. Kebimbang. Kebimbang bae. Ya mboten ana apa kebimbang sampeyan delok potongane, delok prae napa kok. Wong ni wedon niku nek nyeladung nggih mesti kebimbang. Kaitane nyeladung ku sese ndesek. Sampeyan jenenge sinten sih? Nun? Jeneng sampeyan sinten? Temenan ta? Lho. Wong sampeyan non takok jenengku saiki ditakoni kok gak ngaku lho. Jeneng sampeyan sapa? Iki rada merangsang. Nek Wis takon merangsang. Nek wis takon jeneng ini berarti wis rada kepengin kenalan. Nggih. Lho, nggih kepengin kenalan. Jeneng sampeyan sinten sih? Astomarbi. Delok potongan jenenge kaping jenengen niku. Lho, jenenge sinten? Nggih niku mau jeneng sampeyan niku kapiken. Lho, kula nate nonton Astomarbi. Niku lho, Sing bener apa kok? Aran kula. Nggih. Sokran. Sokran. Nggih. Oh sing biasa nyolongan niku. Nggih ta? Enak. Sokran biasa lare nggen kula niku nyolongan niku arek cilik niku. Oh. Arek cilik ya? Nggih. Aran kula le sakniki. Sampeyan le sinten? Aran kula ganti Sorokan. Sampeyan pun sembrono lho nggih. Sampeyan Jasmani nggih. Apik ngoten lho. Jasmani nggih. Jasmani. Laire dina napa? Napa? Lho, Ana pada takon lahir barang niku. Lho, lak dicocokaken. Lho, kok cocokaken niku lho. Kula rebo paing. Kula ta? Nggih. Mboten kula wedi nek sampeyan gunani. Lho, kula napa gunane sampean? Lho, lah apa nek takon weten barang niku lho. Sampeyan ku sing genan apa nek ngomong niku? Lho ngeten kula takon tambah kurang ajar nek takon weton niku, nek mlaku niku kudu pun ditebaken wetone. Nek enten napa-napa niku lho kudu bluk montor. Mboten kula dedaken sing garek sampeyan gunani ngen. Mboten. Peringisan. Mbok ngene iki Waduh. anu, kula niku wae sakjane mlaku-mlaku kelangan dhuwit lho. Hah? Kelangan dhuwit. Kowe iki gak enak iki. Mesti sampean mang nemu dhuwitku ayo. Ya, ora dik beringas-beringis Lho ta. sampean ketara guyang-guyu pethakan aku mang. Lho, guyu kula wong kula rada sijin e. Dhuwit kula ilang ya jange numpak becak Pinten, sih? ilang kabeh. Lho pinten? Nggih ilang niku 1000 karene iki blonjo. Pun tak ketok sukani mawon pun. Sakniki kula malih mlaku ya, mbok sampean sukani, sampean enggak daya terus Oh, ya. dinimangane sampean mlaku. Lah nggih. Saken nggih. Lah ngesakaken ta sampean nek kula ndelok kula mlaku niku. Supaya mboten mlaku, supaya cepet nggih. Nggih. Melayu mawon. Sampean niku Kesukane nggih sampean utangi dhuwit mawon pun. Nggih. Kan kula sahuri. Lho Sampeyan niku guyu lho. ha. Le. Nek wedok nek ketok buka dompet ngene iki guyu. Lho lah nggih, sampean niku ketara delokane lemune ngene mesti dhuwit akeh iki, Oh, ya ketara. napa? Niki napa niku? Lah nggih, niku napa niku? Bokong. Ah. Dompet. Lah nggih. Sukani 5.000 man nggih. 5.000 nggih matur nuwun nek 5.000 syukuran. Susuran apa? Lho lah nggih kula nek di 1000 sampeyan sekali 5.000 nggih syukuran pundi? Kula sukani 10.000 mawon. Nggih purun. 10.000 nggih? Nggih. Benjing sampean balaken 12,5. Manisen ta ya apa? Sampeyan nganakaken dhuwit ta? Mboten lah napa Lah niku wau. Mboten. Niki. Napa? Kula sukani 1.000 nggih. Wah, mudun maneh. Mari. Sampeyan niku sing temenan apa? 1000 niki. Peringas-peringis. 1000 niki tempune dhuwit sampean ilang. Lah nggih, Niki 1000 sampean trimo, sing 1000 niki nggih. Nggih. Lah, kadang sampean ilang blas ta? Dhuwit. Ilang Mboten nggih. titik-titik mboten enten. Mboten enten. Pun 1000 niki sampean beto. Temenan sampeyan pun ikhlas. Nggih. Dek 1000 niki. Nggih, tapi Kula beto. arisan kula sampean bayari. Arisan kula seminggu Mboten pun niki, petang oh, mboten enak yati. Kula balaken Dek 1000. Lho dibalaken. Mboten purun kula. Nggih. Pun ngeten mawon dhuwit 5.000 sampean beto nggih. Benjing kula lamar sampean. Nggih. Benjing kula lamar. Lah napa emang ngelamar kula? Lho, ngelamar Doro. Oh, yang delok potongan sampeyan nyambut gawe napa sih kang ngelamar kula niku? Lho, kula sopir. Napa? Sopir Sopir. proyek. Kula niki pun ipat-ipat. Mboten purun kula dirabi sopir. Lho. Sopir niku biasa mampir. Angger warung niku diampiri, mesti Lho. bojone kata. Kula mboten purun. Lho, mumpun uyah diuyahi lho. Lho. Lah napa? Pun dikebjau ya padha Lah asine. mesti niku. Angger sopir iku mampir ngoten ta? Nggih. Ah, mboten kena semonten. Wong kula niki mboten nate mampir-mampir, kula niki lugu kok. Sampeyan niku temen ta? Lho temen. Lugu? Lugu. Nggih, sampeyan sumpah sih nek lugu. Tenan nggih? Nggih. Kula Kenapa? lugu kok disumpah nek. Lah nggih Kan sampeyan. sumpahe lak maling ngene. Nggih, Dek, kula niki lugu ngoten.
Anek kula mboten lugu mandar muga. Lho mboten disawat glugu ngoten ta. Lah sampean jange kepengin ngrabi kula niku. Kula nggih pengin semerap. Dadi bojo kula pun kuwatir. Mengki Kenapa? kula pasaken patik. Napa paten niku nggih mboten seneng nek kula nedhi napa-napa sampean turuti sih. Kula turuti pun. Lah nggih kula nedhi mas-masan sampean tembasaken nggih. Nggih, mas-masan kula tumbasaken. Lah nggih klambi sing apik sampean tembasaken. Nggih, pun. Nedhi napa malih? Nggih kula nedhi TV. TV berwarna. Nggih. Sampeyan tembasaken. Kabeh sampean total mawon. Total to. Lho, jumlahe pinten? Nggih kula sutani dhuwit. Mboten semerap. Pun anu sampean jumlah kabeh pun pinten? TV, klambi, mas-masan, kira-kira pinten? Pokoke kira-kira nggih mboten sampeyan entek 1 juta. Kira-kira 800. Nggih 800. 800.000 nggih? Nggih. Kula nyukani sampean 800 nggih. Nggih. Duwe paman niku. Iya. Ringisan ya. Tambah sopir jalur dhuwit 800.000. Sampeyan kok ngomong sembarangan lho nggih. Ate nyandak-nyandak paman, sampeyan ngekek dhewe aku pira, Kok samune paman-paman iki lho. Lah nggih sampeyan nyedhi dhuwit sampe 800.000. Masih sampeyan ngomong sak ngomong apa? Sampeyan ngerti, kula niki nyangoni ponakan kula dhewe 100 repes iki. Kok jaluk malih selawe. Sampe 800.000. Wow, dudu sana dudu katan jaluk dhuwit 20.000. Lah sampeyan malah 800.000. Jare nari aku ayo, jange ngrabi aku. Gak kenal diululu. Gak kenal dulu. Terkecuali nek sampeyan pun dadi bojo kali kula, nedhi napa kula turuti. Mboten katene kula mboten seneng kali sampean. Nggih, nggih. Oh, durung dadi bojo omongane wis ngono nyandak-nyandak paman barang. Iya, iya, Wis gak iso. Iya, dadi bojo lho kok kuwatir. Iya, iya. Kapan, nggih? Ndelok potongan sampean iki deloken ala bangkane dawa ngene panganane ya sak pirang-pirang. Iya, masih dadi tukang potong aku ya gelem bapak ta. Kupingin nyeliwar. Pokoke dadi bojo ngono mboten apa-apa. Nggih. Wong bangkane dawa panganane mesti 2 kilo amblas iku. Ya, pasti dodol kilonan nggih turun. Nggih, Pun. Kupingin sisian. Nggih, omahe tandes nggih. Napa? Kula parani mriku. Mboten. Kula mboten boron. Iya, masih dodol bandeng gelem. Ora napa, kula mboten seneng kali sampeyan mboten katene. Kon nyedhi-nyedhi lho menjawel-jawel. Oh iya. Sampeyan kon kula lapuraken lho nggih. Oh iya lapor ya. Tak celukno wong kampung cek kapok. Awas kon ya. Apa? Awas kon ya. Napa kok awas-awas? Lah iya nek gak awas tak tiba. Ngancam ya. Ate ngancam ta? Tarabi gak gelem. Awas ana dina jemua legi cemelorot teko wetan, aja kaget kon. Napa niku? Lentang ngalih. Irunge koyo Petruk. Napa irung kula? Oh, jas. Lho. Oh, jas maning. Wong lanang gak diarepung wedok kok koyo ngono. Kon tak tutur emak kon ya. Kandhane napa? Kon tak tutur emak kon. Arek wis gedhe kok sing mamaken. Kon tak tutur emak gak ditukono gelindingan kon. Gak diisin. Wong lanang gak diisin ono glibet ae delon gak diareping glibet ae. Gak mikiri. Biasa wong lanang ngono biasa nggodhong wedok. Ya apa gremeng ae. Lho. Malah aja kecek sapa grombol kono kon iku. Sampeyan niku lho, sik tak tolo. Sampeyan iki tak teni gak teko. Aku sampe digodharek lanangku mang lho. Mampir nang Dria kuwi. Andre nang omahe sapa? Kanca lawas iki. Kanca lawas sapa? Tapi kacamatane ilang ya. Lho, kok iso ilang sampean tas nyolong? Gak ngendang lek gak nggae kacamata jar kurang ajar. Lambene mripate gak pate awas sak tolong. Enggak kon tak delok pringis-pringis kon iku ndudono untu mesti kaya genteng iki. Kon apa guyu teko kon? Kok iso guyang-guyang aku man nyelatu arek lanang iku mang. Lho kok dikudo? Iya. Kok sembrono rek? Lah iya. Mosok karo nek bose. Mamula aku malah isin ta. Aku mau sembahyang karo sampean gak teko-teko. Aku sampe digudhar iku mang. Kon nek digudha wong ya, kon niku empeten ae. Dadi wong kudu guyu lambe sing nisir ku cokoten. Cek arek cek gak sembrono tambah nggih. Apa malah mbeku tak cokot tambah dek mempeng yang gitu. Sesuk lambe kok pedhot dhewe lan. Marang lambe sing dhuwur cokoten nek kono menteng cokot ning dhuwur wedi. Trimakno karo herder. Oh, Jadi cokot karo ngono lho, arek wedi. Kayak ketang ngono lho, ya. Sampeyan kok ngono, gak tolong medeni aku lah sampeyan niku. Cek wedi, cek gak sembarangan wong. Lek sik kudu guyu ae. Wis lambene apa? Seumur. Aku tak eling. Aku mang ya wis tak jarno dek ngomong ya apa? Ngomong apa dek? Tak celatu mang. Marino suwe sembo nyandak emak-emak ning ngono barang sik emak-emaken sih. Oh, arek saiki arek iki saiki ya ngono. Nangis. Orang durung sunat ya wani ngudar. Lah ya wong sik mak-makan kok wani ngudar. Maro-maro tak celatu dan dek nangis tak kandhane emakku lho ya hari ngono. Arek sik cilik aja adik diladeni.
Wong arek kadang-kadang rokokan barang ngono lho. Gak aku mau tak delok mang gak rokokan iku ketara nek kanthi dhuwit ku mang. Soale durung luru otis. Saya iku biasa kok kepengin rokok luru. Wis saiki aja katik kena pengaruh njaba. Apa sih? Karo aku iki lho, terusane apa? Iki lho, omah bapakmu tak dandanane dhisik. Lho. Kok iso dandanan? Perkara omahku gampang, sing penting ku sampeyan iku takokno nang ngene wong tuaku. Iya, perkara tahun gampang. Sebab kuwi lek wis dandani perasaan wong tuamu lah. Ya apa lah. Dadi kan leleh. Jangan anak didagang boleh dibiokno ngono lho. Masa nang anak-anak didagang nang sapa? Lek bakal mantu iso dandani omah iku lak seneng. Wah, mantuku rek. Kaitane bener meneh lek kadol ya, Mbok. Biasane ngono. Kondo. Terus sampean dandani omah dhisik. Yo kondo karo. Mari omahku mari didandani terus sampean nglamar nang omahku. Wis kondo bare ayah yo. Ayah sapa? Sampeyan kok malah ngono. Bapak ngono lho kok ayah iku. Lah ya ambek bapakmu kondo. Pak, kula ana wong nglamar rene Trimon. Pokok aku lek gak nguk sore ya meneh. Temen ta? Yo aku kate dodol iku lho sik. Dodol apa sampean niku? Aku lek duwe sapi rong pasang. Oh tas iku tak kandhani kon. Heeh. Lho aku iki duwe kebo loro. Lho, Lah kebo loro iku momot genteng. Ndas apa? Si isuk gak apa-apa, si adem ya. Bareng wis beduk, kebo lak panas ah. Bareng ono kali, kebo iku nlosor nang kali wis tak penggak-penggak gak kena itu grabak-grabak genteng ajur. Sampeyan ku yo opo sih? Ya iku aku. Lah kebo ku malah apa nang kali iku? Kebo lek si adem lak si betah. Kebo lak gak betah panas. Bareng beduk panas. Wis masih duduk dalan ketok kali njegur ae. Dadi genteng lirone 3.000 aku. Tapi saiki nek ngono ya apa terusan? Wis gampang. Aku mulai ya. Iya marno sing dhisik tak kandhani kon yo. Sing dhisik apa maneh? Ya iku Sampeyan cerita terus ae. Lho, perkara kebo tok aku. Ono-ono krom nonton kebo sik isu. Bareng awan-awan didik panas. Sisi tuk mbedat tak culno gak kuat aku. Sing loro mbedal pisan, ngalon sing ngidul. Aku sampe nangis tak golek dadak nglumpuh nang kali Dinaya kok. Sampeyan niku sing temenan ae tolong sampeyan ku nek ngomong aja guyon ae ta. Sampeyan ku nek ngomong karo aku gak tau nang temen ngono. Kapok aku lak ndudono donyaku, Adik. Lha lah ya aku wis sero nek sampeyan ku soge ngono lho. Mulane aku gelem karo sampeyan. Wis saiki wis gathik anu kebo aku prei aku. Sampeyan saiki wis gak ngurusi sapi. Ngurusi sapi. Genti maneh? Iya sapi iya. Sapi apa sapa? Tangan sapi saiki men. Enggak, sapi ilak buruh gua. Buruh sapi ta jenenge wong. Ya sapi sing golek buruh aku dadi buruh sapi ngono lho. Wah, wis ngene Dik yo. Iki masane aku kepethuk awakmu mangkel mergo dikudu arek. Saiki aja metu-metu. Kondo bapakmu lek engko aku tau meneh nglamar ono. Nglamar temen lho Cak Tolo ya. Aku suwe lho Cak Tolo cinta karo sampean gak jane ngono. Wis aja mlaku kok sikilmu melencet. Lho. Lah nek gak mlaku sampean gonceng ah. Lho sepatuku gawe. Samane ojo ngisi-ngisino wedok po, sepatu lanang kon gawe sepatu wedok ya apa? Sepatu jengkel. Waran hansip kon ya. Wis aku gak sampe sangoni ya. Wis iki gampang ono pira kon? Ono pira kan 17 kok. Jange utang. Aku jange utang. Sampeyan niku ngoyang wedok ta? Engko takono kendang cilik warang. Dadi ki apa takon kendang barang iku? Tagi narek ndriya iku ya. Sampe ngutangno ta? Iya. Enggak biyen disemayani. Aku tak mulai ya. Wis mulya lho. Temen ta sampean ku tego temen karo aku ta. Iya. Wis ta budal sik. Mulai lah aku Cak Tolo ya. Liwat andil aja. Iya. Awas keplese. Kok nang aku liwat andil terus njegur dadi bajul. Tak delok kan gome iku. Jare wong kan gome iku daden-daden. Cuma wis lawas aku sumpah bare iku. Jare tak tukono gong. Suarane enak cuma yang mliyut ae. Ya larek mulai kondo bapak.